Bismillahirrahmanirrahim. Walau ing qata'a lan lamun dadi kebegot apa damuha ketiye mustahadah ba'dal wudu'i ing dalem sakwise wudu walam ta'dad lan ora dadi biasa sapa mustahadah ing qita'ahu ing kebegote dam wa audahu lan baline dam aw'tadat utawa terbiasa sapa mustahadah dzalika ing mengkono-mengkono ing kita dzalika ing mengkono-mengkono ing kita wa wasi'a lan isih jembar apa zamanul ing kita'i wektune kabegot wa wasi'a lan isih jembar apa zamanul ing kita'i wektune kabegot bihasabil adati kelawan milang-milang kebiasaan isih jembar wudu'an ing lakoni wudu wa sholata lan ing salat wudu'an ing lakoni wudu wa sholata lan salat bi akol lama kelawan luwih sithik-sithike perkara bi akol lama kelawan luwih sithik-sithike perkara yumkinu kang mungkin apa ma wajib mongko wajib apa al wudu wajib mongko wajib apa al wudu amma fil halati anapun iku tetep ing dalem sakna amma fil halati anapun ing dalem saknalika amma fil halati anapun ing dalem saknalika al ula kang amma fil halati anapun ing dalem tingkah amma fil halati anapun ing dalem tingkah al ula kang pertama iku falihtimali syifai mongko mungkine obat wal aslu lan utawi asale iku adamu audid dami ora anane baline getih wal aslu lan utawi asale iku adamu audid dami ora anane baline getih. Ini untuk orang yang istihadah, untuk orang yang istihadah. Pembahasan haid kita pending dulu. Di sini dikatakan walau ing qata'a damuha ba'dal wudu walam ta'tad ing qita'ahu wa audahu aw i'tadat wa wasi'a zamanu ing qita' bihasabil 'adah wudu'an was shalah. Maka wajib al wudu. Ketika seorang perempuan yang statusnya adalah istihadah, walaupun dia sudah mengusap atau dia sudah membasuh kemaluannya terus kemudian sudah mengganti kapas, sudah wudu dan hendak melakukan sholat, ketika kok mau melakukan sholat darahnya keluar, maka dikatakan wajaba al wudu, wajib wudu, ya. Atau ketika adalah keluar setelah wudu maka tetap wajib wudu lagi. Wa amma fissaniyati lan anapun ing dalem masalah kang nomor loro. Wa amma fissaniyati lan anapun ing dalem masalah kang nomor loro. Ada masalah pertama, ada masalah kedua. Kasus yang pertama adalah walau ing adam muha ba'dal wudu walam ta'dad. Yang kedua adalah i'tadat. Ada yang darahnya keluar karena kebiasaan, ada yang darahnya keluar itu tidak normal. Amma fissaniyati lan anapun ing dalem masalah kang nomor loro fali imkani ada ibadati mongko ing dalem mungkine nekanine ibadah min ghairi muqaranati hadasin saking tanpa barengi hadas falau ada mongko lamun bali apa adamu getih qabla imkanil wudu ing dalem sadurunge wudu washolati lan salat fil halataini ing dalem tingkah loro fawuduha mongko utawi wudune mustahadah iku bakin tetep bihalihi kelawan tingkahe wudu tusolli hale salat sapa mustahadah bihi kelawan wudu walau lam yasa lan lamun ora jembar apa zamanul inqita'i zamane kapegot i'adatal wudu'i ing kebiasaane wudu washolati lan salat semongko salat sapa mustahadah biwudu'iha kelawan wudune mustahadah walau imtada mongko lamun dadi dawa apa az-zamanu mangsa bihaitsu yasa'u kelawan sekirane amot apa zaman ma ing perkara silai ma dzukira kang wis den sebut apa ma waqt salat lan teman-teman salat sapa mustahadah
Wakot sholat lan teman-teman sholat sapa mustahadoh biwudu iha kelawan wudune mustahadoh. Tabayyana mongko dadi pertelo apa butlanul wudu'i kebatalane wudu washolati lan sholat. Kemarin kan dikatakan ketika orang yang istihadoh ya, maka dia berwudu ketika masuk waktunya, masuk waktu asar. Nah itu baru wudu. Setelah wudu harus bergegas melaksanakan sholat. Boleh menunda kecuali 5 selahati sholat seperti menutup aurat atau menunggu jamaah, ya kan. Terus kita bicara di antara jeda ini, jeda dalam menyegerakan sholat. Karena orang yang istihadah ini seperti halnya orang yang beser, darahnya tidak bisa dikontrol. Nah, napa namanya? Kalau misal ketika keluarnya darah itu masih ada waktu yang memungkinkan untuk melakukan wudhu, ya, maka wudhu. Tapi faslun, Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku anggit fasal suci berarti fasal idza ra'at ing dalem nalikane ningali sapa imro'ah, membuat rujukan imro'ah atau perempuan. Idza ra'at ing dalem nalikane ningali sapa imro'ah ningali daman ing getih lisinil haidi krana taune haid. Aqalluhu ya sithik-sithike haid, ya. Berarti 9 tahun. Fa aksaru nuli luweh akeh. Walam yakbur lan orang lewati apa dam aksarohu ing luweh akeh haid. Ailam yujawis tegese orang lewati apa dam hu ing haid. Fakulluhu mongko utawi saben-saben dam iku haidun arahan getih haid. Aswada iku ireng kana ana apa dam au ahmara utawa abang, au askara utawa klawu. Mubtadi'atan iku wong wadon kang nembe haid, ya. Ada yang namanya mubtadi'ah, ada yang namanya mu'tadah. Kalau mubtadi'ah ini berarti perempuan yang haid pertama kali, ya, perempuan yang awal haid. Kalau yang mu'tadah dari kata kebiasaan berarti antonim dari mubtadi'ah. Mu'tadah ini berarti orang yang sudah terbiasa haid. Mubtadi'atan iku wong wadon kang nembe haid kanat ana sapa imro'ah au mu'tadatan utawa wong wadon kang wis kebiasa haid. Taghayyarot obah apa taghayyarot apa ada tuha kebiasane imro'ah aula utawa ora taghayyarat. Illa ayyakuna kejaba yen to ana iku alaiha ing atase imro'ah apa baqiyatu tuhrin kekarine sesuci. Kaan ro'at kaya yen to ningali sapa imro'ah salah sata ayamin ing 3 pira-pira dina ningali daman ing getih. Summasnai asyara nuli 12 dina nikoan ing suci. Summa salah sata ayamin nuli 3 pira-pira dina daman ing getih. Summa ing kotoa nuli dadi kapegot apa dam. Fasalah satu mongko utawi 3 dina al akhiratu kang akhir iku damu fasadin getih rusak. La haidun ora haid. Dzukira den tutur apa zalika mengkono-mengkono. Bismillahirrahmanirrahim. Dzukira den tutur apa zalika mengkono-mengkono kaan ro'at fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab mufarraqan hale den bedaake. Mufarraqan hale den bedaake. Fasal menerangkan tentang masa darah haid. Ya, kita tahu idza ra'at daman lisinil haid aqalluhu fa aksara. Ketika seorang perempuan, ya, di waktu ia memulai haid, dia harus tahu akolnya, aksarnya. Di rumus kemarin minimal haid adalah 1 hari 1 malam atau 24 jam dan maksimalnya adalah 15 hari.
Di sini walam ya'bud aksarohu ailam yujawishu fakulluhu haidun. Aswada kana au ahmaro au ashkaro mubtadi'atan kanats au mu'tadatan taghayyarats adatuha aula. Ya. Ketika orang mengeluarkan darah dan darah tersebut tidak melewati dari masa haid, masa maksimal haid yakni 15 hari, maka fakulluhu haidun, darah tersebut terhitung darah haid. Aswada kana au ahmaro, baik darah itu hitam atau merah, au ashkoro atau kelabu. Dan ini berlaku mubtadi'atan kanas au mu'tadat, berlaku bagi orang yang pertama kali haid atau orang yang sudah terbiasa haid. Nah, illa ayyakuna 'alaiha baqiyatu tuhrin. Nah, hal-hal tersebut berlaku ketika perempuan itu belum mengalami masa suci. Nah, bagaimana kalau perempuan tersebut mengalami masa suci? Nah, di sini dicontohkan, ka'an ro'at salah sata ayyamin daman, thumma snai asyara niko'an, summa salah sata ayyamin daman thumma inqota'a, fas salah satul akhir damu fasadin la haidun. Dzukira dzalika fi syarhil muhadzab mufarraqan. Ada sebuah kasus. Di sini seorang perempuan, ya, di tanggal 1 sampai tanggal 3, ya, ro'at salah satu ayamin daman, tanggal 1 sampai tanggal 3 dia keluar darah, ya, keluar darah. Summasnai asyara nikoan, ya. Terus di 12 hari kemudian darahnya berhenti. 12 hari kemudian darahnya berhenti. Summa salah satu ayamin daman. Terus setelah 12 hari ini berhenti, 3 harinya lagi dia haid, dia mengeluarkan darah. Tsummain kotoa, kemudian suci lagi. Fasalah satu akhir, ya, berarti 3 darah yang keluar ini, 3 hari darah yang keluar yang terakhir ini bukan darah haid, tapi di sini dikatakan damu fasadin atau darah istihadah. Contohnya kita tahu aksarul haid atau maksimalnya haid niku kan 15 hari. Dan minimal masa suci adalah 15 hari juga. Minimal masa suci 15 hari. Ada orang tanggal 1 sampai tanggal 3 haid. Terus tanggal 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ya suci, wis ora ngetokke darah. Ya, wis ora ngetokke darah. Lah, tiba-tiba di tanggal 13, 14, 15 mengeluarkan darah lagi. 13, 14, 15 mengeluarkan darah lagi. Pertanyaannya, di tanggal 13, 14, 15 ini apakah termasuk darah haid atau tidak? Karena di tanggal 1, 2, 3 dia mengeluarkan darah haid, tapi hari selanjutnya sampai tanggal 12 dia tidak mengeluarkan lagi. Terus di tanggal 13, 14, 15 dia mengeluarkan darah lagi. Status darah ini darah apa? Nah, ternyata status darah ini adalah darah istihadah. Berarti tetap sholat, ya, berarti tetap sholat. Karena apa? Aqallu tuhrin 15 hari, ya, aqallu tuhrin 15 hari. Jadi dihitung 1, 2, 3 hari haid, 4, 5, 6 sampai tanggal 12, ya, 4, 5, 6 sampai tanggal 12 itu dia suci. Nah, berarti yang dihitungkan sucinya. Sampai 12 suci, 13, 14, 15 mengeluarkan darah. Tapi karena aqallu tuhri atau masa minimal suci belum selesai, ya, karena masa sucinya adalah 15 hari dan dia sucinya baru 12 hari, masih ada 3 hari lagi, ternyata di 3 hari ini mengeluarkan darah. Ini bukan darah haid tapi darah istihadah, tetap wajib sholat. Nah, itu. Nah, untuk yang selanjutnya misal tanggal 16, 17, 18 masih mengeluarkan darah, ini baru darah haid. Dihitung yang dari 16, 17, 18. Berarti yang penting zamanun niko, ya, masa sucinya itu harus selesai dahulu. Nah,
kok ada darah yang keluar di masa suci, berarti itu bukan darah haid tapi darah istihadah. Makanya misal ini contoh, kalau tadi kan gampang. Satu, kasus pertama perempuannya tidak tidak mendapati masa suci. Jadi walau sebelum 15 hari berarti itu darah haid. Sebelum 15 hari berarti itu darah haid. Tapi kalau dia menemui ini kok di tengah-tengah seperti tadi, 1 2 3 haid ya. Maka terus 4 5 6-nya niko, 4 5 6-nya itu suci, yang dihitung adalah menghabiskan masa sucinya. Jadi kita tahu masa suci minimal ada 15 hari. Kok di masa suci keluar darah, berarti itu bukan darah haid tapi darah fasad atau darah istihadah. Sampai tanggal 15. Terus di tanggal 16-nya kok masih ada darah, ya, berarti itu baru terhitung darah haid. Itu kita mengetahui haid dan istihadah secara masa. Sekarang kita mengetahui haid dan istihadah secara warna. Kita tahu bahwa darah yang keluar dari farji seorang perempuan atau dari kemaluan seorang perempuan warnanya itu banyak. Ada urutan tertinggi itu hitam, terus kemudian merah, ada lagi kelabu, ada kuning, ada yang agak budak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasufratu lan utawi darah kang kuning. Wasufratu lan utawi darah kang kuning, wal kudratu lan darah kang budak. Aikulun tegese utawi saben-saben swiji. Aikulun tegese saben-saben swiji minhuma sangking sufroh lan kudroh. Minhuma sangking sufroh lan kudroh iku haidun haid fil asohi ing dalem kaul kang asoh. Mutlakon kelawan mutlak. Di annahu krana sak temene kul iku al aslu asali haid fima ing dalem perkara sile mataro kang ningali hu ing ma sapa almar'atu wong wadon fi zamanil imkani ing dalem zaman metune getih. Fi zamanil imkani ing dalem zaman mungkine metune getih. Wasani lan utawi kang nomor loro iku la ora di annahu krana sak temene kul iku laisa ora ana apa kul ora ana iku ala launid dami ing ngatasé wernane getih al-mu'tadi kang umum illa fi ayyamil adati kejaba ing dalem pira-pira dina kang den biasake. Fahuwa mongko utawi dam fiha ing dalem hayam iku haidun haid ittifaqon kelawan kesepakate ulama. Wakila lan den syaratake apa yushtaratu den syaratake fi kaunihi ing dalem anane dam iku haidun haid fi ghairiha ing dalem sakliyane ayam iku taqaddum damin dinginake darah kawiyin kang kuat min sawadin nyatane ireng au humratin nuli abang alaihi ing ngatasé kul au humratin utawa abang alaihi ing ngatasé kul. Waqila lan den ucapake ta'akhuruhu wa ta'akhuruhu lafat wa ta'akhuruhu lan dadi akhire haid anhu sangking kul. Wa ala hadaini lan ing ngatasé ikilah kaul loro yakfi nyukupi apa ayu qadrin kira-kirane kadar ukuran minal qawiyi sangking kang kuat. Kela Buddha ora kena ora apa min yaumin sangking sedina walailatin lan sawengi. Hadza utawi ikilah kil ikuma perkara silaima fir raudhati kang tetep ing dalam kitab raudhah wa asliha lan asale raudhah. Wa fi syarhil muhadzab lan iku tetep ing dalam syarah kitab muhadzab la farqa utawi lafat la farqa. Maknane la farqa ora ana jenise perbedaan iku mawujud fi jiryanil khilafi ing dalem lumakune khilaf bainal mubtada'ati ing dalem antarane wong wadon kang mubtadi'ah wal mu'tadati lan wong wadon kang mu'tadah. Mubtadi'ah perempuan yang baru mengalami haid, mu'tadah berarti perempuan yang sudah terbiasa mengalami haid. Wa hikayatu wajhin lan utawi hikayahe wajah fil waqi'i ing dalem
dam kang tumiba fi ayyamil adati ing dalam pira-pira dina kang den biasaake bistira titakot tumidamin kelawan pira-pira syarat dinginake getih aswada kang ireng au ahmara utawa abang alaihi ing ngatasé dam muqtaridon hale merlawani bidzalika kelawan mengkono-mengkono istirat alar rafi'i ing ngatasé Imam Rafi'i wa ghairihi lan sakliyane Rafi'i fi nafihim ing dalem ora nganakakene ing dalem ora nganakakene Rafi'i lan ghairi al khilafa ing khilaf fihi ing dalem kul fihi ing dalem kul fa in abaro mongko lawon ngliwati apa dam ai abaro tegese ngliwati apa adamu getih aksarul haidi ing luweh-luweh akeh het ai jawaza tegese ngliwati apa dam hu ing aksar fa ing kanas mongko lamun ana apa sapa mar'ah aiman tegese mar'ah abaro kang wis ngliwati apa damu ha getihe mar'ah aksarul haidi ing luweh akeh-akeh het wahia lan utawi mar'ah iku al mustahadatu wong wadon kang istihadah mubtada'atan hale wong kang pemula wong wadon kang mubtadi'ah ai awalama tegese kawitane perkara silaima ibtada'a kang ngawitiha ing mustahadah apa addamu getih mumayyazatan tur kang akal sempurna bi antara gambarane yen to ningali sampa mustahadah kawiyan ing darah kang kuat wa dhaifan lan darah kang apes bisyurutihima kelawan syarat-syarate kawi lan dhaif al atiyati kang arep teka kal aswadi kaya darah kang rupa ireng wal ahmari lan abang fahuwa mongko utawi ahmar iku dhaifun apes bin nisbati kelawan den nisbatke dibandingkan ilal aswadi maring darah kang ireng kawiyun iku kuat bin nisbati kelawan den bandingake ilal askori tinimbang darah kang klawu wal askoru lan utawi darah kang klawu iku aqwa luwih kuat minal asfari tinimbang darah kang kuning wa minal akdari lan saking darah kang budak idza ju'ila ing dalem nalikane den dadekake apa asfar lan akdar idza ju'ila ing dalem nalikane asfar lan akdar haidon ing haid. Ini nanti cara membedakan mana darah haid dan mana darah istihadah dilihat dari segi warnanya ya, ada bisa dilihat dari segi baunya ya. Wa malan perkara silai malahu iku tetep keduwe ma raihatun utawi ambu karihatun kang nyengit kang kuat ya. Iku aqwa luwih kuat mimma tinimbang perkara la raihata kang ora ana jenise ambu iku maujud la raihata kang ora ana jenise ambu iku maujud lahu keduwe ma wasakhinu lan utawi darah kang kentel wasakhinu lan utawi darah kang kentel iku aqwa luwih kuat minar raqiqi tinimbang darah kang encer minar raqiqi tinimbang darah kang encer fal muntinu mongko utawi darah kang basin fal muntinu diharokati fal muntinu mongko utawi darah kang basin awis sakhinu tegese utawa kentel awis sakhinu utawa kentel minal aswadaini saking darah ireng karone masalan kelawan umpamane minal aswadaini saking darah kang ireng karone maksudnya hitam dan berbau juga hitam dan kental ya iku aqwahuma luweh kuat karo karone muntin atau aswadaini ya aswadaini iku aqwahuma luweh kuat karo karone aswadaini wal muntinu lan utawi darah kang basin as-sakhinu kang kental minhuma saking karo karone muntin lan sakhin iku aqwa luweh kuat minal muntini saking darah kang basin tok ya awis sakhini utawa darah kang napa namine kental
minal muntini saking darah kang basin awis takhini utawa darah kang kentul. Fadhaifu mongko utawi darah kang dhaif atau kang apes, darah yang lemah. Fadhaifu mongko utawi darah kang apes iku istihadhatun aran darah istihadhah. Wal qawiyyu lan utawi darah kang kuat iku haidun haid. Ilam yangkus lamun ora suda apa dam an akolihi sangking luwih sithik-sithike haid. Tadi untuk kasus yang pertama kita mengetahui darah haid atau istihadhah dengan masanya. Yang menjadi batasan adalah aqallut tuhri, ya. Yang menjadi batasan adalah aqallut tuhri. Ketika belum mencapai aqallut tuhri berarti itu masih darah istihadhah. Contohnya yang tadi. Tanggal 1 2 3 haid. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 itu darahnya tidak keluar darah, ya, niko atau suci. Maka 1 2 3 itu darah haid. Terus kemudian mulai niko, kok sebelum niko selesai, masa suci selesai, baru mendapatkan 12 hari sudah keluar darah, maka itu belum darah haid, itu masih dianggap darah istihadhah. Tapi kalau nikonya sudah sampai 15 hari keluar darah, ya, masih keluar darah, itu tetap darah haid, ya, itu tetap darah haid. Terus sekarang mengetahui darah haid atau istihadhah dengan warna, ya. Yang pertama, wasufratu wal kudratu ay kullun minhuma haidun. Baik darah itu berupa kuning atau butek, ya, itu tetap dinamakan darah haid. Ay kullun minhuma haidun fil ashah, menurut pendapat yang ashah. Wasani, ada pendapat yang kedua. Pendapat yang pertama, warna apapun itu maka dikatakan darah haid. Wasani, nah ini yang harus diketahui. Pendapat yang kedua, tidak. Li'annahu laisa 'ala launi dami al-mu'tati illa fi ayyamil 'adah fa huwa fiha haidun ittifaqun. Menurut kaul yang kedua adalah tidak termasuk darah haid ketika memang perubahan tersebut tidak biasa, ya. Tapi kalau memang biasanya darahnya berganti-ganti, itu bisa haid. Tapi kalau seumpama darahnya biasanya tidak berganti, terus kemudian kok ini berganti, ya, biasanya darahnya satu macam, satu warna, kok ini bisa menjadi beberapa warna, ini bisa dikatakan haid, ya, bisa dikatakan haid ketika darah tersebut lebih kuat. Di sini contohnya, waqila yushtaratu fi kaunihi haidun fi ghairiha taqaddumu damin qawiyyin min sawatin au humratin alaihi. Disyaratkan bisa dikatakan darah haid ketika salah satunya lebih kuat. Contoh, ada darah yang keluar yakni darah hitam dan darah yang berwarna merah. Berarti darah yang berwarna hitam atau merah pekat ini yang dinamakan darah haid. Nah, atau humrohnya ini atau darah yang merah ini berarti termasuk darah istihadhah, ya, yang dihukumi haid, status haid adalah darah yang kuat. Nah, terus seumpama kan warna macam-macam darah kan ada di itu. Sampean lihat yang tadi penjelasan fa'in abaro. Sampean lihat penjelasan fa'in abaro. Atau yang atasnya, wahikayatu wajhin fil waqi, wahikayatu wajhin fil waqi fi ayyamil 'adati bi ishtirati taqaddumin damin aswata au ahmaru alaihi mu'taradan bidzalika 'ala ar-rafi'i wa ghairi fi nafihim al khilafa fi fa in atara ay abarud dam aktsarul haidi jawazahu fa in kanat ayman abarodamuha aksarul haid wa hiya mustahadah mubtadi'atan ay awwalu ma ibtada'aha adamu mumayyizatan bi antara qawiyan wa dha'ifan bi syurutihal atiyah. Ketika darah tersebut melebihi batas 15 hari, ya, 15 hari haid, maka darah tersebut dinamakan istihadhah. Baik itu mubtadi'ah, orang yang baru pertama kali keluar haid, atau tidak, ya. Mumayyizatan, dan ini berlaku juga bagi perempuan yang bisa membedakan darah tersebut kuat atau lemah. Bi antara qawiyan wa dha'ifan bi syurutihal atiyah.
dengan beberapa syarat yang akan datang. Contohnya kal aswadi, ya. Darah yang pertama adalah yang paling kuat adalah darah yang berwarna hitam. Wal ahmari, kemudian darah yang merah. Hitam dan merah, ada darah yang keluar hitam terus kemudian merah, maka yang dihukumi haid adalah yang kuat dan yang lemah dihukumi istihadah. Nah, maka di sini darah hitam yang haid dan darah merah adalah istihadah. Fahuwa dhaifun binisbati ilal aswad. Darah yang merah ini adalah darah statusnya lemah jika dibandingkan dengan darah yang hitam. Nah, terus jika ada darah yang kelabu, ya, jika ada darah yang abu-abu, ini lebih kuat daripada asfar atau darah yang kuning, ya, atau darah yang kuning. Ini lebih asfar. Wamil akdar, dan untuk darah yang agak budak, ya, ini juga sepadan dengan kekuatannya sama dengan yang asfar atau kuning. Nah, itu urutannya. Nah, darah yang kuat, yang urutannya lebih kuat, ini yang dinamakan darah haid. Misal contoh ada orang yang keluar darah 6 hari. Ini yang kita katakan adalah orang yang tidak sesuai dengan kebiasaan. 6 hari, 3 hari keluar darah berwarna hitam. Terus 3 hari kemudian keluar darah yang berwarna merah. Maka status darah haidnya adalah darah yang 3 hari pertama, yakni yang hitam. Atau mungkin dibalik, 3 hari awal darah berwarna merah, 3 hari akhir darah berwarna hitam. Maka yang dihukumi haid adalah yang akhir, yang berwarna hitam. Berarti pada saat darah jenengan berwarna merah, ya, berwarna merah, ini tetap wajib sholat, ya, karena itu darahnya adalah istihadah. Apakah kita harus menunggu untuk memastikan ini? Enggak, ya, enggak harus menunggu. Ketika memang sholat, ya sholat, ya. Wa ma lahu raihatun karihatun aqwa mimma la raihatalah. Ketika ada darah yang berbau menyengat dibandingkan dengan darah yang tidak berbau, berarti status darah yang berbau ini adalah darah haid. Ini melihat status haid dari segi bau darah dengan cara ditutul kapas, ya, terus kemudian dicium. Nah, ketika ada 2 darah yang keluar di setiap harinya, ya, misal ya tadi sama 3 hari, yang 3 hari pertama kok darahnya baunya nggak ada baunya, darah yang 3 hari kemudian baunya tambah sangit, ya, tambah kuat. Oh, berarti yang sangit inilah, yang kuat inilah, atau bahasanya karihah, ini darah haid, ya. Terus kemudian menghukumi darah haid dengan tekstur. Wasakhinu aqwa minar raqiq. Ketika darahnya encer, status darahnya encer dan darah yang kental, mana yang dihukumi haid? Yang dihukumi haid adalah darah yang kental, ya. Fal muntinu awis sakhinu minal aswadaini masalan aqwahuma. Ketika ada darah yang berbau menyengat dan darah yang kental dan keduanya sama-sama berwarna hitam, ini statusnya sama-sama kuat, statusnya sama-sama darah haid. Wal muntinu as-sakhinu minhuma aqwa minal muntini awis sakhinu. Ketika ada darah yang berbau dan dia mempunyai tekstur yang kental, ya, keduanya, ya, ini lebih kuat daripada darah yang bersifat kental saja atau darah yang bersifat bau saja. Nah, itu urutannya sampai di urut-urut piyambak, ya. Bisa melihat istihadah dan haid dari segi masa, bisa melihat istihadah dan haid dari segi warna, bisa melihat istihadah atau haid dari segi tekstur, bisa mengetahui istihadah atau haid dari segi bau. Nah, yang mana rumusnya ketika yang lebih kuat, ya, ketika yang lebih kuat itu berarti darah haid. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.